Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah wong iki. Sepuna sing akeh ya, Mak ya. Sepuna sing akeh. Pira-pira luputku. Aku iki ambek sering meruput nang omahmu kono Skarnoro. Lho, sing bener iku ya aku tak nang omahe sampean, Mak. Jane aku ndisikno wong tuwek-tuwek sik nang omahe maratuwa ambek ibuku. Iki kono jajanku iki golden brown iki kematengen saking enak tapekno. Ya Allah, Mak, lek iki jenenge gosong, Mak, gak wis. Wah, aku ndek omahku jajan enak-enak aku yo gak mangan blewenger kok. Kok niku riyo-riyo yo mari njuk sepuro ngenyek-ngenyek jajanku. Niki ae aku senenganku iki jajan wafer iki. Ya apa sih kok isine ngenekan iki nipu wong iki? Ya gak nipu keman ta timbang toples nganggur ndek mburi tak isi kerupuk. Lah iku rengginang. Pangan kerupuk pulih wis rengginang sentek tak pangan. Allah, Mak, sampean kurio yo terus iki yo ngono. Apa sih mikir arek cilik-cilik. Malah njuk sepuro iku lho iso nyeneni aku. Gak sangu aja ngilok-ngilokno. Ora mi ndang ndi jatahku 100. Ada kayak 150 ya lo 100 yo 100 ae. Ngono kuwi niatmu mi age. Iku mang ngomong 100. Kok ngene. Karo kamu nek tak genempur. Ya masak apa mi gak cek ono rendang iki. Yo aku ngene iki ora masak, Mak. Oh, sik tak seko men iku masak apa mang aku marung mbek Abah. Aduh. Ya wis yo, Mak, yo aku pokoke namae sampean sik ya sampean sebagai tetuah ndek kene. Ya wis yo. Assalamualaikum. Salam. Mi. Sangone atap lali. Loh, ojo disangoni anakku tidak menerima uang-uang kecil. Kesel aku lek ngitung, Mak. Aku nyen lek ate disangoni. Ojo wis boten ngono. Wis ya, Mak ya. Sombongi. Beneran ta masih mek 2000 gak kalong duitku. 150.